sih. Terus sinten nggih? Sinten iki? Kan sinten nggih? Matek Kengsun kalian si Jabang bayine Joko. Ora menga-mengo anggone tresno marang aku dadi edan ora keduman ora mari karo ketemu aku. Astri. Apa iki? Astri. Lastri. Puji Astuti ngono. Nyateng son ki Jabang bayine Joko. Edan tresno ring aku. Ora mari-mari ketemu aku. Jopone apa iki? Jopone apa? Niatku mata kaji. Edan ora mari-mari yen durung ketemu ring aku. Cublok tresno ora bakal mari yen durung ketemu aku. Kondang lho. Anggone apa, Mas? Nyateng son. Anggone apa? Anggone apa? Kang Baili Joko. Ora mari-mari yen durung ketemu aku. Iki apa? Gawene kanggo apa? Gawene kanggo apa manfaate apa iki? Tundung turuk. Sek. Gawene kanggo apa, Mbak? Kanggone apa? Kanggo apa? Tundung Heeh. Manfaate kanggo apa manfaate? lelo ora mari yen durung ketemu aku. Asik. Engsun Puji Astuti. Rondo utawa kenyo Kenyo iki apa, Mbak? sing ora payu-payu Iki, Mbak, karepmu. melu aku. Oh, dadi payu. Nakal lho. Joko. Dudo. Yen ora payu-payu, melu aku. Nakal. Sesuk kawin. Kesel. Lekenyas. Gadul. Ledek Nakal lho. gendengane sing ora ana upase. Melu aku. Tak payu. Tak lelo tukang pijet. Tukang pijet. Iya. Ya kudu nduweni aku. Tundung tuwa. Iki aku. Jenenge tundung turuk itu. Lah iya, Manfaate. siapa kene bae. Manfaate apa? Mbah yang dikai klewer. Sapa ngerti, Mbak? Tundung turuk. Manfaate apa, Mbak? Manfaate napa, Mbak? Manfaate. Yen sira iki dah klewer ya aku. Nggih. Yen sira Dudo Nggih. Joko Nggih. ora ndang rabi-rabi. Pengen rabi Pengin. cekelon Nggih. iki karyaku Nggih. cekelon. Jopone pripun, Mbak? Jupa japu. Matek Kengsun ki sijak. Matek Kengsun ki Jabang jaine. Bojoku. Kudu dadi bojomu. Nggih. Bojo sepisan, Kang salawase. bojo kapindho, bojo
neloni ngepati kabeh. sak seneng teko 99 kuat kowe. Sangat songo Tambah siji. bojomu Semengi mbak. mbok teloni. Lek enyas. Nanti ku saka tundung iki dadekno sira dadi gagah perkasa kaya dene Werkudara. Udara. Mbak.